Nggih. Mendatangkan kesenangan sedaya niku kados didominasi kalih kekarepan. Nggih, leres niku. Niku katakan dikala programe antarane utek kalih hati cocok, seneng. Nggih. Giliran program niku mboten sesuai kalih rencana niku sing teko kekecewaan. Niku dados ranah semacam niku tasik ngeliputi raos ngoten menika. Sing sering banget ngoten niku. Sejatosipun kalau dipermasalahan secara jelas nggih paham. Asale mau aku kok kecewa iki nek apa. Lah niku sejatosipun nggih saged jawab. Tapi memisahkan perasaan sing ngoten niku tasik bertentangan terus ngoten. Terus beberapa hari ini wanyol niku berbagai macam program itu tidak ada yang sesuai dengan kekarepan. Terus akhirnya dikecewakne nggih di sangka langkahe piyambak nih. Selama di situ menanam harapan, ujung-ujungnya nih dua pilihan antara kesenangan kali kekecewaan. Padahal kedua-duanya ini kudu seharusnya kan tidak ditinggalkan. Lah nuju program proses semacam ngoten menika. Kan boten segampil niku ngoten. Nggih. Ya karena apa kan? Di sini kan ada unsur kebencian di sini. Nek unsur kebencian sing kaya ngono, gak seneng. Ya jelas muncul sing kaya ngono. Nah, balik meneh kan adik memprogram kan rasa lan rumangsa sing program iki mang. Lho kan nek kenal. Hasil belum ada, rasa rumangsa sudah menilai ada. Gitu. Berhasil itu. Loh, kurang mlaku berhasil piye to? Jadi jene rumangsa niku. Jadi perkara iki mang tokne sangka akal tokne wujude. Nek gurung wujud, aja ngomong iki mang, oh iki jenenge aqua. Wujudne sik, tokne sik. Nek jeneng akal, iki mang ngotak-ngatik tok nggo. Isine ngotak-ngatik. Nah, kaya jenengan apa? Aku duwe iki, tokne. Ya, iku lho. Lah engko hasilnya engko nyoto. Kok hasilnya kok gak kecewa, tapi nek sampean iki mang jeneng akal. Karena akal wis program gini, pasti jadi seperti ini akal kan. Padahal nyatanya belum jalan. Sehingga apa hasilnya? Kecewa. Lho maling ngono. Gak sesuai ambek angen-angenku, yo ora padha wong kudu dilakoni. Sehingga kasunyatan ambek pikiran, jerone pikiran iki enggak sama. Nah, temen iku adikku ngerti. Contoh, adik mang namu ning wong. Wah, iki pikiran adik mang oh wongku sopan, baik ambek kita, ya kan? Perasaan adik mang. Bar teko kene during-during terus piye? Ayo. Piye kan? Gagal rencana aku mulai ngono. Teko terus during-during. Karepmu apa rene? Lho ngene. Tersinggung malah awake dhewe. Dadi napa adik mang rene wis gak usah otak-ngatik engko wong mang piye, modele piye, ngomong iki mang apa gak usah iku, wis silaturahmi moro wae. Lah nek kono engko wis gak muncul apa jenenge nek dipikir ngene ya. Kok muncul oh karepku gak ngene lho, malah ngono. Tapi nek adik mang gak mikir kaya kono, adik langsung rene, iki tuh karepmu neh. Ya bedane nek kono Pak Jenel. Kenapa jenengan gak ada program? Wujud nih program iku. Tapi job hasilnya aja ning ngene, diwujud nih. Dinyata nih.
kaya dene adik mang nang otak awake dhewe, oh ini bisa berdiri kan. Kan. Kowe nak berdiri krana ning otak awake dhewe. Tapi ning kenyataane ceblak lho piye iki? Jadi satu program keluarkan. Buktikan itu. Nah jane pikir tok gak temu-temu isine kecewa ngoten. Sehingga cara mbangun iki nyatane. Aja omong aku pengen bangun, bahan gak enek. Terus piye? Dadi mboten, lo pengen tok. Aku pengen usaha. Modal gak enek, jalan enggak? Contoh. Enggak jalan itu. Nah, alasannya apa? Kalau tasik alam tajrid. Alasannya ngono Malian, ngepas alasannya. Kecewa. Berarti kok nih, mulai kecewa. Metu njogo apa jero? Jadi temen iki wujudnya riyin. Dan jenengan tasik damel sistem jenengan niku mengke yang terjadi hasilnya kecewa. Kenapa? Neng balik meneh. Neng akal iki memang pelaku yuk kita sendiri. Ya kan? Yang menilai kita sendiri, yang merasakan kita sendiri, yang tahu kita sendiri. Tapi kalau sudah keluar banyak yang tahu. Loh, kok kurang gini loh, ya dah. Kok kurang gini. Padahal pengetahuan awake dhewe sing ning akal, ajene wis pas. Lho. Engko beda wujudnya, engko beda engko. Gak wodo. Karena banyak penilaian dari orang-orang itu sendiri. Nah insya Allah mungkin kata jenengan ada program temiko ditokne, gue hasilnya gak kecewa malih. Tapi tasik jenengan damel sing sistem jenengan hasilnya kecewa terus nih. Adik yang bakulan. Oh rego sakmene kan ning akale dhewe. Tapi sing tuku iki mang gak sakmono. Piye? Kecewa ta? Kecewa iku. Lah kenapa? Awake dhewe iki sing ngitung padi. Nampa dhuwit guru badine wis ana e. Teko ndi badine? Nggih ta, Pak? Nek barang ki wis nyoto gamane wujud dhuwit, itu kan bapak sepiro kan, kok batine sepiro genah iku. Enek angen-angen, Mas. Zong iku. Batine angen-angen tok. Ya lumrah wae jenenge wah aku baru sakmene kena ngene lumrah iku kan cuma adike mah terjebak lek kun Bang kenapa angen-angen sian kudu dinyatakne dinyangi si ae Mangkane ora ngono wong tuweke cuma layangan. Kalau dari permasalahan itu sebenarnya tidak melibatkan yang lintu cara permasalahan antara satu saat dikecewakan, satu saat di penakno niku sebenarnya ngambil posisi saged stabil, saged istiqomah posisi antara yang dan tidak niku untuk perputaran stabil niku ternyata dereng sampai tekan mriku bahasane apa ngoten. Nggih. Jadi nyatane niku kalau satu saat senang, satu saat kecewa. Tapi sebenarnya dari permasalahan yang timbul ini kecewaan itu, ya saking programnya sing mboten tercapai niku. Jadi programnya awake dhewe, ya terus niku.
sing ngeruh niku nggih kula, sing nglakoni nggih kula, sing nyonyor nggih kula, padahal kan ngoten menika. Terus kok terus sakniki sing dadi dampak sing kena sasaran pihak yang lain, dan niku kadang lebih ngoten niku malih. Jadi sangka kegawa berangkat kekecewaan tidak sesuai rencana, dampake napa sing teng ngadepane awake dhewe sedaya mboten bener. Nggih. Menika. Niku langkah-langkah sing model ngoten niku ternyata mboten sejauh kita itu melangkah ke babakan istilahnya niku teng babakan itu sing luwih dhuwur niku sing babakan sing sak monten mawon niku pun kocar kacir ngoten ngoten. Nggih. Kadang kan cek bolak-balik kecewa tapi kok program masih dipakai lho. Iya, terus. Kok gak diganti lho piang pre gak kecewa nih. Wis kecewa, balik rono kecewaan. Terus. Nah, iku dirubah. Bisa wong kena dirubah ning pola pikir jenengan, engko hasilnya enggak mengecewakan lagi. Karena apa? Belum ada nilainya. Lah gitu. Jangan buru-buru dinilai. Malahan mboten sekedar dinilai. Program dereng berjalan mawon pun dihitung dari gambaran hasilnya. Itu jauh lebih parah daripada pun melangkah ternyata dereng berhasil. Pun melangkah dereng berhasil itu pun lumayan Mas kula. Ini kita sik gambaran tok, angen-angen tok. Dunia khayalan itu pun dihitung. Ya. Waduh. Menika. Niku ternyata terjebak kula dari permasalahan ke permasalahan ini tasik berhentine wonten menika. Nah, terus dampak sing tidak menguntungkan kalau dari program itu ternyata jauh melencengi. Akhirnya niku perasaan koyo malas, perasaan ngoten niku muncul. Dan niku sing sangat merugikan banget niku. Nggih. Jadi wis kaya kasarane tembung kayak wong putus asa. Nah, bahasane ngoten menika. Jenengan niki makili rejang kula. Pandut ya. Pandut. Akili. Nek kan ngeten Pak nggih. Nggih. Nek mriki mlampah ngeten. Nuwun sewu kan. Pak kok jadi tulung oh nggih. Nah, di sini saya hanya menyampaikan. Contoh, saya nggak bisa menyembuhkan Anda. Nggak bisa. Saya nggak bisa menjadikan Anda gini-gini. Nggak bisa. Saya menyampaikan. Tinopa diki ngomong, oh tak sembuhkan. Ada kekecewaan timbul nanti. Karena apa? Iki mah diwat Pak kok dereng sembuh lah kecewa. Gitu? Nah, itu. Jadi kan temen iki lho, nek kene nanti gak mikir mbuh nek memang petok opo, adik menamung nyampene. Kowe iki mang penyakit ngene, saya nggak bisa nyampaikan. Mbuh model apa wonge nek memang menyampaikan. Karena apa? Ini bukan hasil. Yang kita sampaikan, yang kita keluarkan terus juga merasakan ini bukan hasil, bukan. Nah, sehingga nek kono enggak ada kok nyusulkan. Jenengan wau matur apa? Malas, kan gimana? Oh, enggak ada. Apa? Disitulah kita menemukan Allah memberi kita. Dengan cara seperti Masya Allah dikai. Ya monggo. Ya niku lho. Ya kata jenengan, pripun ana ing pikiran sing kaya ngono. Lah ngerti sampeyan ana ide iki lho ditemoni Gusti. Oh iki sepertinya. Duduk sampean. Yang kok sampean kok iso kecewa. En ide sing kaya ngono, sampaikan idene. Lho ngoten. Kok gak enek karena ya
adik memang enggak mengharap engkau berhasil gini, enggak. Ya. Meskipun aku niki mang teko diuring-uring, ya monggo. Teko iki mang gak dicocoki, ya monggo. Lah nek kono apa padha ambek pikiran dia, ora. Adik iki penyampai, cuma nggawa berita tok. Bukan milik kita. Insya Allah kan kono nggak ada yang namanya kecewa nggak ada. Nah malah kono memang ditunjukkan semua sesuatu yang belum pernah kita ketahui kalau Gusti Allah diduduni gila. Malah diduduni sedaya niku. Jadi ini bukan cerita kita, ceritanya orang ini loh, kita ditunjuknya. Sehingga nanti memang cek enek karep, iki menghalang-halangi. Jadi buktikan, sampaikan kalau itu ada. Dan menyampaikan seperti itu jangan sampai ada nek kan kaya wong ki mang kerja njaluk bayaran. Aja. Lah justru kita loh dipertemukan seperti ini wis dibayar kali Gusti Allah. Kontan punan. Gak usah somben. Kontan. Ya kaya piye kan? Ya. Amerika biasane ono wong ngoten ya. Masyaallah. Petuk iki lho wong ki nangis ya Allah. Terharu piye ora ngerti. Sering panggih sing ngoten niku. Terus ki ambake ngrasane ngaten-ngaten kan. Iki kula ngiwatur lho. Nek sing nyehate jenengan sanes kula lho, Pak. Sanes. Nek kula nggih sami kali jenengan. Bisa ket napa-napa. Lah niki kula kan namung nyampe nih mawon. Kenapa sing jenengan butuh nih? Lah niku lho. Dengan seperti kita bertemu dengan orang gila. Ki rahmate Gusti Allah, ki rahmate Gusti Allah. Di situ. Enggak ada kecewa enggak ada. Meskipun iki memang wujude kereng kaya omo iki ya rahmate Gusti Allah. Ya nek kecewa enggak ada. Karena gue segene gak adik gak prasangka ambek wong ki mah lha kenapa lho sing ngobani ki Gustine dhewe dipun malih. Nah ngoten kok gak ada kecewa. Nek cara jenengan pemikiran seperti itu ikut dirubah. Buktikan, nyatakan, wujudkan. Insya Allah akan roh ono ing nyatani, kan ngangen-angen tak. Nah, engko malah iso berkembang lho. Ya karena apa? Nah, di meneng dunia khayalan. Itu khayalan terus isi minggu. Coba khayalannya ada dinyata. Nih lho ngoten. Dipun Pak Janil. Biasanya tiang-tiang jenengan kan wiritan iki. Gitu. Makon iki engko bentuk petunjuk apa. Wiritan rada-rada.
Apa malih? Niku Mas ya. Terus raos sing alam niku tengene alam pikir niki tengene anu ngoten niku kan sila-silae dereng anu Pak. Nggih. Niki kula posisine teng pundi niki jenenge napa arane pripun niku kan tasik napa sedaya niku saged diwastani tasik jumbuh ngoten. Jadi cara posisi kados kula niki posisine ndek napa niku kan mboten saged wastani. Kalau tang jenengan, Nggih, Ati bisa bayangkan enggak? saged, Ati bisa bayangkan. saged. Aku tekok, hati bisa bayangkan enggak? Membayangkan. Nek pikiran nggih. Ati mboten saged, nek pikiran saged. Hati, Ati mboten saged. nek bayang nih, tukase pikiran. Nggih. Yang gini, Lah kadang satu saat niku kan gitu. Pikiran niku nek diwehi kesempatan niku kan ngelos kaya di alam hayalan niku. Asik dikala menghayal tapi pahit dikala dinyatakan dalam alam nyata nek ngoten. Niku sering banget perasaan sing menggantui kados ngoten. akal iki berarti layar, Pak. Nggih. Layar. Nah, sepikire ati. Lah, akal nerjemahne gambar ati nerjemahne gambar sing ning akal. Sing saged ngomong ki ati, Pak. Nek akal gak iso ngomong. Nek bayangne gambar-gambar akal iki. Mbok iki mang wujudne apa ae akal iki. Mbok wujudne apa ae akal. Nek ati gak iso. Tapi dia bisa bicara. Nek akal gak bisa. Sehingga neng otak ada gambar seperti ini, hati menerjemahkan, ngomong, iki. Wong iki mang gambar apa iki mang? Ngomong. Nah di situ wilayah akal dan wilayah hati. Dan niku bedakan wilayah akal niki berang agak nopo ati niku kan seakan-akan saged jumbuh. Ya memang kan itu satu, Pak. Itu satu. Kayak sampean ndelok barang iki. Sing ndelok gambar wujud iki, Mang. Lekin gambar iki mang ning otak, iki gak ning ati lho, gambar iki. Enggak kan? Nggih. Tapi yang bicara siapa? Hati. Jelas kan? Tapi sing gambar otak. Pripun? Masuk. Nek ibarat iki mang otak iki gak ada gambaran, hati diam, Pak. Lah, rasa iki gambaran ning otak ya. Sampeyan. Apa iki? Apa iki lho? Golek yo tak. Apa iki? Apa iki? Ya ta, iki nek ndi gone? Ya ta, otak iki. Nah, didelok saka kene lho, ini nggak bisa dipisahkan, nggak bisa, Pak. Kenapa? Ini saling berkaitan. Antarane ati kali otak menika. Nggih. Contoh kan. Sing duwe karep iki mang sapa? Sing duwe enek karep iki mang ati.
Akal gak duwe karep. Gak punya, Pak. Tapi kimang kalau hati nggak difasilitasi sampai akal, nggak bisa juga. Aku pengen nang Surabaya kan. Hati karepmu. Aku pengen nang Surabaya. Oke, gambar bis. Ya enak. Gitu. Gambar sepeda motor. Enak itu. Aku rono ambil apa ya? Muncul macam-macam kendaraan kayak gini. Itu tak itu saja. Nek kayak pikiran gak duwe karep, Pak, pikiran ini. Kayak karepe pikiran berarti kan iki kayak kalimat ini kurang pas karena apa? Sing duwe karep iki mang hati bukan pikiran. Akal iki pendukung. Ya, gitu. Ribon, Pak. Jadi kados saged terlaksana napa mawon niku antarane hati kalih pikirannya sampun pun connect ya, pun kompak istilahnya. Tuh, sebenarnya sudah kompak kok. Ya masih kompak. Cuma kan gak kadang loh awak mang otak iki mang kan gambar geret tapi mang ada. Tapi hati tetap menerjemahkan, ya kan? Karena apa? Hasilnya nggak ada. Tapi gambar iki memang saking banter khayalan nih kan. Padahal nggak ada itu. Tetap ini diterjemahkan, bicara kok. Kalau diwujudkan nggak ada. Ya enak. Ya, terus timbule khayali itu asline sing pundi lho. Timbul khayalan. Timbule khayalan ku apa sing rekayasane utek piyambak ngoten napa sing pundi ngoten. Nah, kan kembali lagi ke pintunya. Pintu ini adalah telinga kita, pintu ini adalah penglihatan kita. Ya kan? Penglihatan. Iki enek pintu secara zahir, ya enek pintu secara gaib iki mengene. Nah, secara gaib iki rasa. Iki pintu. Contoh, seperti orang buta. Jadi ngerong kuping kalih mripat niku pintu-pintu sarana sing nimbulne kan niku apa khayalan-khayalan ngoten niku berarti. Nah, di lewat itu juga bisa, lewat kulit juga bisa. Orang buta kan lewat kulit. Nah, kan itu bisa. Nah, memang lengkap semuanya loh, ngoten. Iya. Bisa berkaya juga. Ternyata kan nyatane ngene, Mbak. Sampan merem tutup pono kabeh, digraye ngene. Sapa ya iki lho. Ya ta. Sehingga nek memang kayak kasar-kasaran ngene. Oh, halus wong gitu oleh kan ngene. Kasar gudi oh lanang. Bisa bayangkan karena apa? Sentuhan. Jadi pintunya cuma dilengkapi semua tubuh kita. Gak cuma penglihatan, pendengaran enggak. Semua. Gerak-gerik kita itu juga bisa. Jadi sing ditampi mulai mripat kuping, irung, kulit niku masuknya langsung teng otak niku. Nah, otak kan sehingga kan muncul gambaran otak ini. Sensornya kan seperti itu. Otak ini sensor. Gambar muncul. Nah, sing ngarani kok iki. Sing kayak jeneng iki gitu. Cuma kene kan gambar tok. Nah, sing langkung fatal malih niku ngeten.
dikala keinginan tidak sesuai dengan harapan, terus habis niku ibaratnya bucal atau ninggalne permasalahan niku kan tetap menghantui perasaan itu terus. Nah, sehingga ibaratnya tiang butuh nyambut gawe tapi sambat kesel. Rasanya kesel gendong masalah. Ngoten niku. Nggih. Ya karena kan Anda benci sama gak seneng. emang aneh ya. Aneh ini. Nek adik ki mang koyo dilarani. Eleng terus. Ya ta. Iki adik mah dilarani saka wong Jawa lho ya. Nggih. Eleng terus. Sami kali niku. Lah. Iku dilarani kan jero. Nah iki kan kok jerone kok dhewe sing larani. Itu wong Jawa enggak? Yo eleng terus to. Sange pegel tambah pegel kan. Ya iku gambar terus iku. Lah nggih. Ranah semacam niku dicetakne dhewe, dibentuk dhewe, dilakoni dhewe, dinyang-nyangi kecewa piyambak. Lah terus di akhir finale awalnya nggak guru-guru saking mriki, tapi setelah jadi guru-guru tidak mampu menyelesaikan. Nah, setelah tidak mampu menyelesaikan, perasaan niku sudah kadung wis ibaratnya tersimpan. Jadi ngetan ngulur itu bangga digendong mawon. Dan tidak kesel nganggur. Kalau tadi itu ngoten menika. Nggih. Niku padahal di ranah-ranah sing paling apapun PR kados ngoten. Nah, terus kenapa kok Anda ini sudah jalan ini nggak bisa dilalui? Kenapa kok diterjang terus? Nah, kudune kan kita pakai jalur lain. Sehingga apa kalau kita pakai jalur lain? Lah kan meninggalkan ini semakin jauh. Ya kan? Gitu. Kadang satu sisi nafsu niku ngeten ya. Iki ditutne wis gak ono asile tapi kate mundur jek iman-iman. Engko gek nganu lah bahasa semacam niku bahasa gek niku lho. Niku garak ning ngrusake tatanan sejatosipun ya. Yang genah kena hasilnya diterusnya kan maling ngono. Karena mesti genah dituduh kena asli kan. Tapi kok eman-eman kan. Nah, eman-eman mulu. Gagalmu balik. Eman-eman kan. Tanda tanya. Nah, misal suatu barang ngeten iki contoh sing pun minggu-minggu niki mawon. Nggih. Kan nyadi barang. Niki pun dipasrahaken dono. Berarti pun enten akate pasrah ngoten. Terus mriki langkae pados pembeli. Lah pembeli niku nggih janji-janji dhewe, harga niku pun deal. Ternyata niku cuma dalane wah itu tuh pembeli ini dhewe to iki jek. Lah senes A1-ne dados niku tasik maklare cara kasar. Nah, dengan bahasa semacam niku memangnya saged mutus sing gak usah dilanjut iku wis gak ono asile sing iku. Tapi terus pertanyaane ngeten. Mungkinkah barang sing dipasrahne sampean itu bisa terjadi liwat tangane sampean? Dan niku teng mriku niku kan menimbulkan ibaratnya gak tak lanjut kuwi aku dipasrahi tak lanjut kok guru ketemu dalane rasane ngoten niku. Nek sama dipasrahkan berarti balik piye dalane ngene sampean. Yang menentukan waktunya siapa? Bukan sampean. Nah, aku tetap jalan ngoten, Mbak. Jalan terus. Oh. Wis tinggi ae ngoten. Nggih. Kamane koyo iki gak kena ya udah mampir liyane neh lho ngoten apa?
warung yo akeh. Ibaratnya ngoten. Nggih, nggih. Segone entek ngalih liyane. Nah, kuwi ngoten. Dadi kan kowe wis gak kecewa kan. Nah, Nggih. ya panggah wong jenenge panggah gamangane sampean wis iki lho apa jenenge dole iki wis pasrahi sampean. Tapi aja wong sitok tok iki sampean ruwi lho ono sing liyane kabeh diruwi. Nek diruwi kabeh kok wis gak kecewa. Kan ngoten, Mbak. Barang nek wis wujud kan. Nggih. Lah engko bayangane gak masalah. Lah kurang diwujude dibayangane berhasil. Terus Nyatane lho, kula niki mek kelar Pak. Lho ngelu sirah ngene. Tak kira iki sing wong sing tuku paling ngono lho. Seneng. maklar nutak rego. Jadi kok gak nek kecewa-kecewa sing kaya ngono. Ayo, nek sing butuh ya enak sing butuh. Panggah enak sing butuh sing kaya ngono. Mbok lewat sapa iki panggah butuh. Mak waktu niki lagi iki gak iso nentokne. Sing bare kecewa kan adik men cepet-cepet ya. Karena apa kebutuhan jare wong-wong. Lah cepet-cepet awake dhewe kena tipu ya. Ujung-ujunge nek ngono lho. Jadi kecewa isine kok. Kon dilampahi mawon sama mlakune nek kon dilampahi. Aja ngantek mlakune kene kecewa meneh. Aja antek gemang ana tembung wah gurung wayahe. Lho gurung wayahe apa wis pethuk iki wayahe pethuke. Lucu wong-wong. Wayahe kecewa. Dadi mbok sampean pethuk sapa iki mau aja ngono gurung wayahe aja. Meskipun salah hubungan yang satu niku ternyata tidak ada hasil, tetap bahasa melangkah niku terus ngoten. Ya terus. Selama mergi niki cara barang kan sampun dikuasaaken teng posisi ngene kula. Lah nggih. Tetep iku. Nggih. Jadi engko segala kecewa kan. Kok sak cire sampean sampean model ngene wong sapa iki monggo iki lho. Aja wong siji. Ora ada kecewaan. Nek niki mang tek semengkadung yo yakin betul nek niki pada sama karo iki mang. Yo yakin terus bareng kecewa. Baru sama niki gedhe sakjane iki tak gawe bener apa ora ngene. Paling ngono kok. Tapi iki gak gelem iki lho paling ngono. Putus asa iki jenenge nggo. Sehingga kalimatnya jenengan piye? Iki piye to? Iki diseleh niki mane-mane. Gak diseleh dalane ngene lho. Paling ngono kalimat sampean niku. Jadi aja ngantek adik emang sumber satu aja ngantek. Kayak masalah ini lho. Nggih. Jadi kita harus banyak sumber itu. Mantan Kristen nggih. Nggih. Terus masuk. Pripun Pak? Lah nggih masuk wae jenengan terus pripun? Pola pikir Pak. Sampeyan cekel tentang keusahaane piye.
Apa malih Pak? Ini lho. Ya, alhamdulillah. Iki cara suasana niku mulai terang. Aku suwe Pak Deden. Kula menika kan ngeten tapi rencana niku kan minggu-minggu kalau winginane niku kalau isi waduh ya pas situasi ini. Mas Jaka niku maringi jadwal Mas malam Sabtu ya napa? Oke siap. Nggih. Terus mantu niku kula jek curiga praktek dibusak ta gitu. Malor gitu ngitan kula niku judule king pundi? Pokok judule niku kecewa. Niku ngoten niku. Gigek lapo ngoten. Kok terus cara kula gak seneng karo masalah yo nimbule sing berangkat teko aku dhewe kok sing tak salah ning kono. Ngoten niku kula bolak-balik kene iki jane piye. Lelah niku ngoten. Kula dalu niku kula kan rencana badhe teng kene Kang Samsul. Jane rutene acarane mumet ndas iki tambah dawa ya. Nggih. Terus iki wae ngeten. Terus iki sing penting buah piye-piye niate metu ya silaturahim budal dadi ngoten niku. Nggih. Kula niku nek dituruti nggih niku mangke cuma diubeng nek ngene utek mawon mboten jalan ternyata. Kok kuarep budal ngoten niku ternyata malah ya alhamdulillah. Ngoten menika. Saged tercerahkan. Dalam minggu-minggu ini setelah acara ngene kula niku cobane niku diadepne dereng kene dalam kenyataan niku dari gagal ke gagal. Lah nanggapi nyikapi kegagalan niku mboten digoleki kesadaran secara sing penakno mboten. Sing muncul tetep nafsune ae. Lah niku lho dadine bubrah tatanane niku. Nggih. yang tahun-tahunan Pak. Kula niki tahun-tahunan ten ya. Dewe jenenge tuh patut cepat. Ada iya barang iki Iki ngeten Pak nggih. Nek gak hati-hati krono iki mang pendorong iki banter. Ya kan. Pendorongnya banter lho Pak ini. Nek salah dadi salah kabeh. Kenapa? Gak kena dirim. Yang kadang bener-bener kabeh. Dan niku. Sehingga kayak aja ngantek enek ngekei ruang suudon. Nah, aja ngantek dikei. Kenapa? Nek karena di sini ada pendorong ruang suudon iki emang dibuka tambah banter suudon iki. Isine suudon elek terus isine. Gak mandek-mandek. Lah iku ya pengaruh ning pikirannya awake juga. Sing kono-kono piye, kono nek pendorong nabrak-nabrak ndak. Piye iki cara ngendhalekne piye iki ngono wae jane. Ya karena diarani rono. Memang ngantos niki mawon selama dari lingkup kula pribadi niku mawon Nggih. setiap menciptakan kegaduhan niku tidak mampu untuk menjernihkan kembali. Nggih. Berkali-kali jadi ngerusak tatanan gak iso ndandani bolak-balik niku. Akhire ngoten niku. Nggih. Kuwi sangko perasaan kula. Jadi sing bubrane kula, sing nandani kula, tapi mbalike niku mboten saged mbalekne malih ngoten niku. Jadi siap bongkar atau siap pasang. Remuk niku. Ngoten niku. Kebanteren ya. Ini belum. Lali baute ning ndi iki? Panggonane iki. Bingung deh. Kok gak matuk iki Pak.
pas niku dheweke ngajak tenan jenengan. Nggih. Iki kok bingung iki ana apa? Sing bingung sapa iki aku ngene. Waras. Kok bingung iki? Sing kok buntu Pak. Nggih. Nyapa iki biasane iki aku iki semangat rono kok gak rono iki nyapa kan. Piye wis kasih tau. Kenapa buntu iki? Mbok gak ero enek apa buntu iki. Nggih, nggih judulnya nggih. Nggih dalu niki terus sampai akhir niki. Enek apa buntu. Piye mulai ae aku.